rokok ra weh. Lo lah ganti rokok aku. Ini miskin mana iki? Nah, aku siji ngene lo. Ya Allah. Ora gelem yo gua lo. Ya gua. Heh, kok iki? Wes. Kok susu. Piye iki ceritane malam Minggu iki? Piye iki malam Minggu? Tipis iki. Karek pironeh iki. Yo, yo padha. Piye, Bro? Wis duwe gandengan urip ora, Bro? Ora. Duh, piye to? Karena kulitku ireng apa piye ya? Loh, iki bisa jadi kuwi paling. Apa, Cak? Rung-rungku nang desa iku ki enak laten pencak. Pencak apa to? Embo. Yo kae, hau-hau bersik men. Masa iya? Iya, aku sampe gak iso turu. Ya apa pencak silat ini orang yang sanggup jurus-jurus ini lah lah mending gelutnya bas-bus kayak pitik gelut ini ya sepenak kok gak mungkin dia orang ngarek ngetoknya jurus-jurus hau-hau kayak gitu kan betul pura? Betul ngomong-ngomong sing melu akeh tenan masa iya sih? Muridnya ini samban nih akeh lah emang perguruan apa pencak-pencak apa lah kayak gitu ya mbok aku orang krungu. Nah ini kan malam Minggu. Dek wong latihan pura yo. Latihan mana ini? Latihan yo. Coba parang yuk. Ayo. Yo. Cuk. Ini yang bisa penasaran tenan. Dek apa latihan ini? Ya mbok makan ini jalan jelok wain. Iya. Jadi ini bisa ngetoknya jurus-jurus ini ku ya. Iya sih. Ngomong-ngomong latihan ini kayak apa ya? Oh jadi ini bisa ngetoknya jurus-jurus kayak apa. Ya mbok kan aku takut parah ku weh. Tapi jadi ini sing sering gelok. Yo, mana kok Kevin gelok? Ah, wes rasa ngomong wes, kita gelok ayo. Iku cocok setan. Iku lagi ane. Cocok setan. Kau lo. Kau mana kuwi yo latihan yo. Kedek. Assalamualaikum mas. Waalaikumsalam. Siapa mas? Alhamdulillah. Siswanya kau teko mas? Walah wes kumpul iki kat mau iki. Kok tembi teko sampai mas? Iya mas mau ada halangan. Oh biasa nih halangan. Alhamdulillah wes teko kafe iki siswanya mas. Kayak wes latihan wes duran kayak. Paling diluk deh liran paling. Pas lah sampean pas teko iki. Ya, ayo lungguh. Ngene. Oh, yes. Karo ndelok siswa-siswa latihan kan. Wis suwe latihan nang kene ora kok ora tau teko sampean iki. Apa lali karo dulur-dulure kene opo. Mas, aku ki kepikiran. Aku kira malah iki isin awakku ki cilik. Mas, aku iki arek latih iki isin. Ketemu dulur ki isin. Karena ki awakku cilik. Walah mas sampean ngerti kan lambangan PSHT mas warga PSHT ini orang oleh tidak teko fisike apa teko umure apa kehebatane lan apa duite piro lan lio-lione mas yang penting kita teko umure ditekani iki wis seneng kabeh mas yang dinilai kuwi teko akhlak lan budi pekertine mas. Oh, malah. Yo wes nek enggak ganggu yo jarke wae, Mas, Mas. Iku lho, kowe bisa pitik. Ngawur iki, mosok bisa pitik ngono kuwi. Yo iya. Yo kan wes kan. Kalau bau. Ngawur. Aduh, kecikilku. Iya. Mas, aku berisik lagi. Oh, ini deh,
berani ge mas. Opo mas? Opo mas? Oh iya mas, mrene yo amite wae iki. Amite wae mas, mrene yo ndelok latihan yo ora apa-apa, mrene ndelok kok kene tapi ya sing tak jaluk yo aja berisik nang kene latihan dian. Iki lho mas. Iki mas. Sajane iki ku opo sih? Latihan opo mas? Kok iso ngusah-ngusah pitik kowe mas? Hahu hahu mas. Wis. Iki jenenge latihan PSHT. Iki apa, organisasi mas? PSHT. Mas iki sapa nih? Mas pelatih ya? Oh yo salah sijine yo pelatih e mas. Jago. Berarti wis jago dek yo. Hebat dek yo. Wis nomor. Wani ra kowe? Wani gak main lawan iki? Enggak. Ya rawan ini belok wae kita. Iya belok wae, pendek hebat. Iya. Kau usah melu melu wae. Iya kau usah melu melu. Yo sepurane wae mas, nek arep latihan yo neng kene nggak popo, tapi yo jo berisik. Tapi misale arep ribut, yo rada adoh lah teko kene. Lu, aku ki wong los lu. Arti sampean ki yo. Wong los kulo iki. Kulo. Sampean ki opo hebat opo sam? Jane yo hebat yo ora sih Mas. Podho karo umume. Kulo areng jajal sampean. Jajal yo tangkis iki. Nek iso. Cilik jajal. Nek kalah tak ita-ita. Mari nek karo cah cilik kowe iki. Oh. Cah gedhi deh. Sing gedhi ya lho nek wani kowe. Aku sing cilik wae. Oh iya tos. Yo. Yo. Wes dek, sabar. Ece awakmu balik wae. Wes aku tanggung jawab. Aku enggak tega ngomong sapa-sapa. Malahan engko. Ya aku tanggung jawab. Yakin. Yakin. Ya wes nek ngono. Ayo, loro-lorone maju kabeh. Ayo. Ayo. Ye. Aduh aduh. Aduh, karo kanca-kancamu, piye iku karo kancamu? Oh iya Mas, ampun Mas, wis sakit Mas. Yo nek mrene yo enggak apa-apa, tapi nek berisik aja yo mrene. Oh iya Mas, ampun Mas. Yo wis. Saiki kowe karo aku. Loh, karo dhek wis kalah kan? Dhek kalah kan? Karo aku. Yo. Yakin opo sampean iki? Ayo. Kowe seneng kes kan kowe? Oh. Ora iki. Ayo. Aduh. Aduh. Lugi-lugi. Piye piye? Saiki awakmu karo kancamu. Mau kancamu ya wis. Ampun. Ngerti jarene mau. Ampun, Mas. Nek latihan mrene yo paham lah awakmu krungu mau karo kancamu. Ampun. Nek mrene latihan misalnya fisik aja enggak usah mrene. Yo wis loro, Mas. Ya wis nek ngono kuwi. Ampun, Mas. Tenan aja diulangi ne. Insyaallah. Yo wis. Yo wis wis. Mari, Mas. Kulo ngapurane mung kok ngapurane. Ngapurane. Yo koncone sampean sitan ndi mau, Mas? Ilang wisan. Astagfirullah. Cekat dulu.